Proses mati ya gitu ya. Ya. Nek anggere sing kobra biasa ireng kuning tetep aya kae. Sidike tapi kan lurus e iki kabeh. Ora lancip e iki. Iya, nek iki kan lancip kan. Sama kan sama kaki mumul. Kucing muni sih nu sekarang cangkemnya bukan betul awak itu. Ini sekaki guys. Udah belum dengan ekspiro kang kira-kira kang. Itu ya. Buat kok. Jangan lupa nih kak, matane. Sing senter kak. Galak ya.